Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bajamaken badan kula bakal apareng pangaoningan katipun apa caraipun nganggo Telegram saya bisa ngetek aksara caraka Madura. Cucuk langsung ndak ka caraipun inggih paneka se kawitan paneka panjenengan kudu ngubah himin keyboard tada ka aksara caraka nanging sabelumna panjenengan ngubah panjenengan kudu ngagungi paneka Telegram sareng keyboard aksara Jawa. Sampurna panjenengan ngagungi keyboard aksara Jawa Kak Dinto, panjenengan bisa ngeklik keyboard paneka, klik OK, agem keyboard Kak Dinto pilih keyboard aksara Jawa. Nah, Kak Dinto bisa coba langsung serat atau ketik ning Kak Dinto. Lestari Kak Dinto dan gula sareng panjenengan buka Telegram JV Kak Dinto. Terus font saya cocok ndak ka keyboard paneka inggih paneka font saya beni custom atau font saya beni defaulta. Kanggo ngubah font inggih Kak Dinto masuk ke menu na Telegram, terus select font, pas panjenengan pilih Kramawira Kak Dinto, Kramawira, klik. Lah, apa mana boten kawula bakal ngirim pesan ndak ka Pak Daniel misalnya boten kawula bakal nyerat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ning Kak Dinto. Langsung saos serat Kak Dinto Nah, Kak Dinto langsung paringi papaten pangkon. Sampurna paringi papaten pangkon panjenengan tak usah mikir Kak Dima kenanganna aksara pasangan nasa. Cukup cucuk ketek sa. Otomatis Kak Dinto bakal aubah asa la mu manabi Kak Dinto mecek shift Kak Dinto bakal aubah mu la ya pate pangkon alai kum waroh wa roh waroh ma tum. Nah, manabi Kak Dinto ning Madura tak mabi bingyen kaangkui hamate nanging coba Kak Dinto ngangkui bingyen Dinto ngangkui paneka waroh pte ma tu warahmatullahi wa barakatuh. Kak Dinto manabi Kak Dinto paring ngadeg-adeg ngireng Kak Dinto pada jukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Langsung otaba cucu kerem dak ka Mak Daniel dak kadinto. Kadinto bisa maos ampun. Lah kadinto supaya boten kaula sareng panjenengan bisa otaba kenging maos aksara caraka kalaben cepet. Manabi resa are kadinto praktekake insyaallah cepet maos aksara caraka akati maos aksara Latin. Sakadinto bisa maos dari boten kaula, muga-muga aparenga manfaat dak kapanjenengan sadaja. Muga-muga kadinto dadi amal jariyana abdina dak ka panjenengan sadaja. Ya here, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.